Purwo Madya Wasana kelampaning sedya upacara adat panggih kawula sumanggaken ugi dhumateng Ibu Juru Pangrengga Busana Dewi ning Pepaes Ibu Yuni Salon. Mugi kapratitisaken awit Purwo Madya ngantos wasana. Pinarung saking kadang-kadang Arlangga Kang Jumbuh kalian swasana selawat Nabi mugi kahaturaken sumangga nuwun. Monggo pinanganten kakung so penderekipun kadheraken lumebet dhumateng sasana ingkang pinanji.